abal-abal nganti pasukan Jaba Purana Yoko Pangemban Mantri Bupati Tanggung Senopati Hulu Balang. Sampun dadi kala mangsa yen Alendra Ngamarta arsa medhar sabda pangandika paring sasmita kelawan Pangeran Paniti Sastra. Tanggaping semusigra aneta bendhe Kyai Sapu Jagat sesarangan ngeling gongso. Parawitan Sinambudaya Pating Carangklang, Pating Carangklang ngrabut byodo ngebeki jroning pasukan. Ayo kanca ndodok kanca jajari. Ayo ngangsek ngangsek sap sap sap. Slagar. Yo yo yo.